Ceret angkringan iki Bu. Iku Kakang Narada. Wah lho. Sampeyan ngarani iki sepon iki to? Iya. Kakang Narada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pengestunipun Kakang Narada. Sing Kakang iki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke iki. Inspekture muni ngono. Kowe omra entuk. Ya, wis tak tampa. Pengestuku tamparana. Pengestunipun Kakang Narada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang? Wah, jan kayangan kedayan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada? Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi, Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padhalarja sak prapta kita Bagong. Nun, kita Padhalarja. Kita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Padhalarja. Kene tak andani kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada ngaturi sabar. Sampun boten saged. Bagong kita Padhalarja Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ah ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Narada. Kita lama wah, kula malah mboten wantun bagekke bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padhalarja. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, Bathara Dadi. Lah rak tenan lah. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, tiyo. Bathara Narada, ngapa? Nika sing nang mburine pukul Bathara Gurung wae ya widodari. Ayo widodari. Ya kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lek nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari ya milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jajar dalang. Kowe. Wah, sak kepenake dhewe ya. Mriksa. Nang nggih. Badhe nyuwun pirsa menapa Bu? Apa to sebabe
dene kita munggah ana ing Kayangan Bagong. Ngeten nggih Bu kula. Kula niku ajeng teng Kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggere gunung kula unggahi. Anggere gunung kula unggahi jebul dudu Kayangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu Kayangan, medhun meneh kula. Lengung lunggah ngrekoso le medhun ming mak plurut. Atren belane to saiki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan Kayangan. Ha ya kepenen kaya. Kok niate jujuke ning Kayangan kaya. Kaya apa ora. Basane Islam mutu. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhun meneh. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhun meneh. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendruk. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krakal-krakal. Wah, kaya panjat tebing nika. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kabeh nggon panase ngencang-encang. Repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingin bakal swanana ing Kayangan diparengake punapi mboya gumantung nang repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kula arep dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala utawa Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu Kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Kula niku ajeng sowan pukulan Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, ciripit gula batu kejepit. Bocah kok idene werna-werna. Terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki.